Putra Sadewa bersama Putra Sadewa juga didukung sepenuhnya oleh AS Audio Sound System Professional Production bersama untuk kalian semuanya. Asik coy. Deng kalan-kalengan iki biyen ate terliwati bergandengan tangan tansah ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doang bagus tekad tenan ninggalake aku. Dengan tangan tansah ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doang bagus tekad tenan ninggalake aku. Umpama kowe rambute aku sing dadi kuncine umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tak rasake malah ora penak dhewe duh bejaku kok kaya ngene uripku. Putra Sadewa susu kalengan iki biyen ate terliwati bergandengan tangan tansah ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doang bagus tekad tenan ninggalake aku. Umpama kowe rambute aku sing dadi kuncite umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tak rasake malah ora penak dhewe duh bejaku kok kaya ngene uripku. Bersama Putra Sadewa. Kalengan iki biyen ate terliwati bergandengan tangan tansah ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doang bagus tekad tenan ninggalake aku. Umpama kowe rambute aku sing dadi